Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimallahu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa 'adda 'alaina wa 'auladina wa dzurriyyatina wa man ma'ana min barakatihi dharun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal udhunu. Anapun utawi kuping. Anapun utawi kuping iku fathah. Mongko ngreksa sapa sira ing udhun an antusia saking yento nengkleng ake sapa sira. Nengkleng niki ngrungokne sing tenanan. Nengkleng ake sapa sira biha kelawan udhun nengklengne ilal bid'ati maring bid'ah. Awil ghibati utawa ngrasan-rasan. Awil fuksi utawa guneman ala. Awil haudi utawa manjing. Fil batil ing dalem omong kang batil, omong kang elek lan batil. Manjing niku awakmu memulai perkataan sing elek. Au zikri masawin nasi utawa nutur pira-pira alane manungsa. Kuping iki gandengane pancen lesan. Enek lesane ra enek kupinge ra enek sing ngrungokne. Enek sing dinggih ngrungokne ra enek sing ngomong kuwi padha ae. Mulane wong ngomong karo wong ngrungokne niku dua-duane oleh dosa. Ndek ingi lek lesan gak oleh nggih rasan-rasan, kuping juga gak oleh nggih ngrungokne rasan-rasan. Lesan gak oleh nggih ngomong elek ya kuping juga gak oleh nggih ngrungokne elek. Lesan gak oleh ngomong mulai perkataan sing jelek khaudi fil masaan wi fil batil. Ya. Kuping ya ora oleh nggih ngrungokne kuwi. Lesan gak oleh nggih nyebut eleke wong liya, kuping ya gak oleh. Nggih. Iki kabeh iki bendina wae iki ngrasak. Ben kita ngerti apa ta sing diarani bid'ah. Wis bid'ah niku sesuatu sing elek. Nang kene contone bid'ah niku kalhinai kaya lagon-lagon. Senengamu kabeh ngrungokne musik. Bakat tonduri kaya ngrungokne suarane gendang. Berarti kelotakan gendang ya gak oleh ngrungokne ya ora oleh. Wal audilan kaya gambus. Wal mismari lan kaya suling. Dirungokne ra oleh, dimaine ya ora oleh. Gitar barang kan karo. Ya, jenenge nang kene contone bid'ah kaya iki. Lah iki awake mendino iki sing dirungokne iki. Ya, urung suarane sing nyanyi. Suarane wong wedok niku kan semengatakan aurat. Aurat niku ora oleh dibuka. Ya nang kitab Kifayatul Ahyar iki besok wong sing senengane ngrungokne lagon-lagon iki kupinge disoki timah panas. Dicor karo timah. Ya. Dilek cara ngrungokne lagu-lagu niku lagu sing menarik nenggone kebaikan meskipun wah ulama yo enek sing ngalom enek sing olehne tapi sing jelas lek sing lagu-lagu sing garai maksiat iki jelas haram. Biar ni anak ulama mengatakan ilate sebabnya apa kok musik niku haram. Lumrahe musik-musik niku campurane maksiat. Kaya nang diskotik nang kae. Joget-joget, ngombe minuman keras, wedok lanang campur. Kira diharamne kabeh. Nggih. Mulane sing olehne selama musik niku gak menimbulkan maksiat. Enak sengalal. Nah, tapi ya, daripada WD cik bingung. Nah iso ya sengapi-ngapi. Cara ngrungokne musik ni ku cara pengen tenan. Ya ngrungokne sama musik kok gak apa ni wajin ni. Kata-kata ni ku orang elek-elek. Kata-kata ni seng bagi ku narik ni bagi kebaikan. Enak tau kan wih? Saya seng koplo-koplo ni kan jelas elek-elek. Rusuh-rusuh tu lagu koplo-koplo. Bujo gala. Tunggone dhewe. Semenengane kuwi. Ini bid'ah sing dimaksud nang kene iki.
kupingnya aja digawe ngrungokne ngono. Kadang malah mbok sumpeli, mbok ewangi mbok tukokne alat larang kon ki mangge ngrungokne sumpel kuping. Tenge antek sak turune. Kadang karo nyapa-nyapa mawon disetel niku. Nyetel sing cara musik selawatan, sing musik kata-katane api. Dorong kebaikan. Main gitar, main suling. Ya, ulama senaris. Malah nang hadis disebut haram, Ustaz. Nggih. Dituku bentukune barang ya wis dosa. Ngomong alat-alat gawe maksiat kok. Iya. Saiki zaman akhir ngono kuwi. Mulane aja duwe cita-cita anak pengen dadi penyanyi. Wah, dosa akeh. Tenan wis. Suara api diarahnya dengan api, ngaji, kiroat, no, ya enak manfaatnya. Tawa rasan-rasan, ibah. Rasan-rasan itu zikruka akhoka bima yukrihuhu walau kana fihi. Olehmu ngomong ni kancamu, seumpamane wong sing mbok omong niku kok krungu ora seneng. Ora seneng iki bukan berarti kudu nesu ya, kok ora seneng. Dan perkara niku pancen enek tenan. Kuwi jenenge rasane. Dan iki awake dhewe bendina ning rasane-rasane. Ngomongne kancamu seumpamane kancamu niku krungu dhek ora seneng. Pemane sampai muring-muring sampai nesu. Ini rasan-rasan. Sing diomong niku perkara sing bener. Nggih. Sing diomong niku pancen ada kenyataane. Koncone senengane misuh terus dibahas. Koncone senengane pokoke gawe sesuatu sing ora nyenengi terus mbok bahas. Pancen yo tenan. Tapi lek wong sing dibahas niku kok gak seneng niku jenenge rasan-rasan. Meskipun wong iki wae enek nang ngarepmu. Wangi ya krungu. Iki jenenge rasan-rasan. Wong rasan-rasan niku padha karo wong mangan bangkai. Mulane besok nang akhirat siksane wong sing gawe rasan-rasan niku disuguhi daging ambune bau asin kon mangan. Lah ahli neraka sing liyane sing oleh siksa sak liyane siksa rasan-rasan iki niku merasa terganggu karo ambune asine wong rasan-rasan. Terus enek maneh wong tukang rasan-rasan niku mengke karo Gusti Allah diparingi cakar. Dadi kukune niki berupa tembaga. Landep to tembaga. Lah wingko dinggo ngrawuhi raine dhewe, dinggo ngrawuhi dodone dhewe. Ya Nabi Rusti kok awake Jibril niki sinten kok katok atus niku ngrawuhi awake dhewe jendhe. Niku wong sing seneng rasan-rasan. Jadi sampean lek dirasani wong niku asine sampean niku malah dosane ku dosane berkurang. Sing rasan-rasan malah oleh dosa. Jadi lek dirasani wong wis jar wae. Nggih. Maksude awakmu wis gak usah bales. Nggih. Dirasani gak usah bales. Jadi, secara anu awakmu dikirimi hadiah, dikirimi pahala, sing awakmu ora usah nglakoni. Setiap uang yang didolimi ini itu oleh ganjaran. Didolimi ini kan dilakukan yang tidak sesuai seharusnya. Didolimi. Didolimi itu kan waktu saya di wairi mahal ini. Didolimi disakiti. Ini didolimi. Contohnya barangmu dicukup. Didolimi dong. Nah, kehilangan barang itu oleh ganjaran. Senjikok tuh, dosa. Lah sing jikok kuwi selain oleh dosa, dhek yo amale kurang. Dikene wong sing. Sing sing digori. Kowe ngrasani sing dirasani dosane berkurang, sementara sing ngrasani kebaikane berkurang sebab dikene wong sing dirasani dhek dhewe yo oleh dosa. Mulane aja seneng mbahas wong. Lah piye carane? Carane aja kakean ngomong, aja kakean jagongan. Ya. Yeah. Akeh jagongan iku lho. Ora peduli sampean pamane alumni pondok menggane ngaji tapi jenenge jagongan iku gampang rasane.
ngaji ini bukan ngaji nanti kamu agak tekan nyapa agak budal kan bahasa mulai bahasa dan ini kok rasa bahasa sesuatu yang pernah gak senang berarti senang ini pahe dia bareng ini akhirnya gak bisa ngaji lah kan cara gurumu dia cara roh dia gak senang dibahas ya jadi yo caranya menghindari ini kok aja kakak ngomong ampere gak kakak ngomong aja kakean jagongan mulane zaman akhir niku wong sing slamet niku wong sing sering menyendiri. Cara amur wong niku cuma sekedar keperluan tok. Aja gampang nonggo. Yo. Wong jagongan niku mesti rasan-rasan. Wis ndinding kok. Nek rasan-rasan niku enak banget sak jam rong jam gak kroso. Loro disusul anak ibu kon mulai. Anak disusul lho kan mulai bu sebab kadung enak asik ngobrol nanti jam 11 sampai jam 11 bunyi kadang enggak kerasa sebab apa yang dibahas maksiat dibahas maksiat itu seneng nih ngaji udah setengah jam terus lolat enggak barbar ya nanti caranya enggak maksiat itu enggak apa rasan-rasan jauh kakian ngomong lah kakian ngomong itu krono jagungan melalui ya ojo sering jagongan itu sekedari mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Karena nyuwun sewu. Mungkin nak lingkungan sampean itu ene sing ditele kiai, ditele bunyai. Lak gak patek jarang nonggo. Nggih ta? Gak ngono wis ngerti bahayane. Nek nonggo itu gampang rasan. Meskipun jani ora duwe kegiatan nang omah ora ana kegiatan. Mulane wong niku jani duwe kesibukan ku di antarané carane menghindari maksiat. Wong nganggur niku bahaya. Nggih. Maksudé bahaya piye? Akhire dhewe golek kesibukan, nek kesibukan ora bener kan jelas maksiat. Lah niki ya, iku jenenge rasan-rasan. Dosane gedhe. Lah ngomong nih, sing ngomong ya dosa, sing ngrungokne ya dosa. Lah piye lek kadung jagongan, jelalah kok isine rasa-rasa. Sampeyan wis iso to mbedakne iki rasa-rasan karo ora? Ya. Sementara lek iso ya sampeyan loro iki. Aja bahas wong ya. Iki dosa. Kan muni ngono kan bolone kan gak wani bare. Ya lah, gak pena. Bisa-bisa dilokne ya. Gak kan. Gak iso, terus lek iso ngalih. Jadi sampean gak wani mloro terus meneng nang kono sementara atine ora ingkar kuwi sampean ya oleh dosa ngrungokne. Dadi ngalih. Lek iso ngalih, lek mungkin ora iso ngalih. Saka majelis iku. Nggih. Sampean sibukan dengan hal yang lain, mungkin gawe pikir. Nggih. Kayak mikir baik mbok ucap mis karo lisan utawa mbok batin tok utawa mikir perkara-perkara liya supaya kuping awake dhewe ora fokus ngrungokne rasa. Kok seumpamane sik krungu dengan tidak disengaja iku sampean gak bisa. Tapi sing paling selamat lek iso ngalih. Dadi lek gak iso ngalih atine gak seneng ngerti lek iki dosa sibukan dengan hal yang lain. Kayak pikir mulai acara liane. Nah ini kok okay. Perkumpulan sing ketoke dohire apik tapi isine rasan-rasan. Pengajian urung mulai rasan-rasan dhisik yo. Bar pengajian gak ndak mulai rasan-rasan nah yo. Wis pengajian apa meneh liane arisan. Wah parah. Apa meneh rekreasi sini wong kumpul-kumpul guys, rasan-rasan. Semakin sampean terkenal, semakin agak sengrasan. Bismillahirrahmanirrahim. Paham ini ya? Lah, kuwi dihindari. Aja diomong, aja dirungok. Ngomong elek, jelas. Niki terus. Nyebut alane wong liya. Lah nyebut alane wong liya, ini kan termasuk wis ngrasani bareng. Mulane aib.
niku lek roh aibe wong liya niku sunahe anjurane malah ditutupi aja diceritakne. Karena roh tanggane duwe utang. Utangan termasuk aibe. Nek sampean cerita-ceritane karo wong liya. Oh, gayare akeh ban utang yo akeh. Kalau gampang-gampang. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna ma khuliqat. Angin pestine den ciptake to ya, den ciptake. To den dadekake. Yo kuwi to. Wa inna ma khuliqat angin pestine den dadekake apa udun kuping laka maring sira litasma'a supaya krungu sapa sira. Utawa litusmi'a supaya ngrungokake sapa sira. Bihak lan udzur ngrungokke kalamullahi ing dawuh Allah. Insyaallah nyiptakne kuping niki tujuane ben dinggih ngrungokne kalamullah, dinggih ngrungokne bacaan Quran. Quran niku gak iso maca ngrungokne tok oleh ganjaran. Sak huruf satu kebaikan. Nek sing maca sak huruf iso 100, iso 50, iso 20, minimal 10. Nek sing ngrungokne siji oleh siji kebaikan. Ngrungokne tok. Ora padha. Yeah, selain ngono wa sunnatur rasulillah lan sunah utawa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hikmata auliyaihi lan ilmu hikmah utawa ilmu manfaate pira-pira waline Allah tinggi ngrungokne hadis-hadis tinggi ngrungokne ilmu hikmah ngenteni kita tutur-tutur wa tatawassalu lan gawe tumeka sapa sira bistifadatil ilmi kelawan amprih manfaati ilmu biha kelawan undut ilal mulkil maring kraton almugini kang jejeg wan naim lan kenikmatan adaimi kang langgeng fi jiwari rabbil alamina ing dalem tetanggan pangerane wong alam kabeh. Kuping dinggi ngrungokne ilmu, ambil kemanfaatan ilmu, tujuannya dinggi ngati amalne ben awake dhewe oleh kenikmatan. Selawase ya iku kenikmatan nang akhirat. Nggih. Lah kok ngaji niki lek kupinge gak beres kan ya berman gak paham-paham to nggih. Dadi gunane nggih ngrungokne ilmu, nggih ilmune dimanfaatne, diamalne gara-gara duwe kuping sing kena nggih ngrungokne iki wae awake dhewe paham. Iso ngamal sing bener asale saka buah amal sing didasari saka ilmu sing dioleh sebab dirungokne niku wau oleh kenikmatan sing selawas-selawase nang akhirat iso kuwi tujuane kuping ya faida asughaita mongko nalikane nengklengake sapa sira biha kelawan udzun ilasai insan maring suwi-wiji minal makarihi saking pira-pira perkara kang den sengiti den gedingi dadi dilarang lho. Sora mongko dadi apa ma perkara. Kana kang ana apa ma iku laka manfaati maring sira. Alaika iku laka tetep iku laka manfaat waris sira alaika melarati ing sira. Wang kala balan dadi kebalik apa ma perkara kana kang ana apa ma iku sababu fauzika dadi iku sababu fauzika dadi sebabe bejo sira kebalik sababa halakika ing sebabe rusak sira nggih dadi sing kuping niku wau kudune dadi sebabe awake dhewe ana beriki oleh sesuatu sing bermanfaat krana dinggih ngrungokne Quran sakura oleh pahala ngrungokne ilmu nggih ya amale iso bener dinggih ngrungokne sesuatu sing bermanfaat tapi gara-gara digunakne salah dinggih ngrungokne rasa-rasa biyen iki cilikan kula niku nang tangga kula niku enek sing bendina niku padu nggih saiki paling jiwa mulai darah jan niku bendina padu cah cilik-cilik seneng ngrungokne nek gak isin ya wong iki kadang no anak cah cilik ini ngrungok nih wong pas. Wong tua itu. Soalnya pas rumah tangga kan wis dewasa. Jan meh bendino padu, musuhnya bangga kuwi. Keluargane dadi tanggane sampinge.
masalah anak isa itu wes geger, isa itu geger, lah umpat kan omongannya ku asal-asal, pancen kondang, dilalah kok ya tonggo cedah, jadi podo tukang celadu nih menunggu, di contoh, terus dirungok nih tangga-tangga, jadi kita singrungok nih kita lah, sini yo tuh, kecuali lah kerungumu terpaksa, areng loro itu pas gue keceladu misan, gitu. Arek neneng ya tiwas timbul masalah. Kejotos. Gak enak. Dadi krana saking omahe cedhak ya oleh krungu niku krana infan itiror basa Arab. Dadi kepaksa. Asine gak enak niat ngrungokne. Nek ini gak dosa. Dadi koyo kae mung dialihkan gawe kesibukan ya gawe pikir tapi lek panggah kekrungonen ora dosa. Padha mek sampean mlaku-mlaku nggih roroh nang ngarepmu ana wong ora angin roke nyilak serat. Oh etak mulus di mana ya putih, dah. Tapi gak sengaja, sob. Gak sengaja, gak dosa. Jadi tak sak lapan nadrota ni sak peninggalan gak dosa. Tapi kok bar gue mbok tamat nih terus nih. Wis yang kedua itu dosa. Sebab anek unsur kesengaja, sengaja. Pemula sempat mbok foto. Nyebar nih ya dosa ini malah saya gede diung barang elek disebar mana lek nyebar nih berita-berita barang ini mending orang usah yeah. Meskipun munggu sampean mungkin ada manfaatnya tapi di sisi lain enak wong sing merasa terugikan lebih baik gak usah kabar-kabar gaya ini gak roh gaya ini kayak wong gak ngerti apa-apa munggu malah selamat selamat zaman akhir ini fitnah ngono iki. Lah nyuwun sewu zaman akhir niku paling penting ilmu nafsi. Ajane ora zaman akhir ya pian. Ilmu agama. Ilmu agama. Sampeyan dadi apa elek agamane ora kuat bahaya. Sing agamane kuat kadang sik tergelincir. Pemenah ra duwe pegangan sama sekali. Wis ora roh iki golek menyimpulkan maksiat enek dosane, ancamane gak ngerti blas wong gak duwe wedi bahaya. Mulane kan ngaji niku ya didenteni ya disemangati. Disemangati nek nglakoni to'ah. Jamaah ganjarane ping 27 salat dhewe. Kuwi lagi ganjarane pingtingan. Urung kok ganjaramu napa niku maca amine, urung ganjarane dungane, urung ganjarane liyane, lek ganjarane salat tok. Urung ganjaramu lungguh nang masjid, urung ganjaramu budal masjid. Urung ganjaramu ngrungokne adzan jawab Pak, ya pantes. Muake banget. Ben apa wong niku ben semangat. Seneng lakoni ibadah seberupa jamaah. Dituduhe kelebihan. Nah, mulane wong sing gak salat jamaah abot, mungkin pertama pancen gak ngerti khasiate. Iya ta? Kaya awake dhewe ngerti khasiate, mung saiki kaya kembang sing larang-larang. Kuwi cah cilik-cilik gak njuk khasiate diperuten. Iya ora? Mung saiki kembang lompong-lompong larang-larang anjir ya, jenenge lidah mertua. Janda bolong. Ya rega aku kaget lho kok sampe jutaan kembang ini padahal mbiyen gak payu akeh. Iya ta? Sing godhonge bolong. Iya iya. Dadi dibolongi dhewe padha ae. Ora. Iki nek sampean ngerti agama kok mbek ngono kebencet iki bacet. Dihapusi tok. Gunane gawe liya luwih manfaat. Bermanfaat ketimbang tuku kesenangan. Tapi ya ora masalah, kok masalah kepuasan batin. Tapi lek gelem mikir apa ta gunane wong godhong bolong. Lidah mertua lek sebenarnya mertuane lidahe mari. Dijalan mboten kene gitu semua. Nggih to, wong saiki ku ngene. Nggih. Gak ngerti ta agama bahaya gitu. Zaman akhir luweh kudu luweh dikuati aja malah zaman kaya ngene kok ngaji harga ya apa was orang ngaji tidak ono anakmu besok wis ora maksiat ngono tok selamat ora maksiat tok selamat dadi cuman duwe anak gak salat gak masalah sempeting gak maling tok sapi ya lek ngerti agama kan ngono nek sing kangge wong sing ngerti agama duwe anak ora salat iku bahaya banget saking pentingnya so salat dalem wong gak terus pokoke anake gak dadi cah melecingan wis dia harus bangga. Anakku gak rakan.
Saya niku jangan berharap anak prestasi itu kok gak nakal ngetek sakti. Lha iki nek gak ngetek nakal mbayar ya. Nggih. Dadi omongan wong zaman koyo ngene kok ngaji hargai apa? Sekolahnya kono ben-ben nyambut gawe, dipur syukur sune. Golek pangan anak. Jan kuwi zaman akhir golek pangan iku gampang. Cek ngelong biyen. Ya sak buktine apa wong saiki lho. Gak patek gobios nyambut gawe ning biyen rekoso-rekoso. Paham nggih? Ya komo hati-hati niki. Kuping sing kudune dadi awake dhewe dadi wong sing bejo salah gunakne. Malah dadi sebab wong cilok-cilok. Dadi nang bapakmu niku ana wong biyen penggane duduk iku burah. Niku anggap ketuk tengkorak. Tengkorak niku kuping kene iki dicudhos. Kok tongkat sing dingin nyodhos iki kok tembus kene? Dek mun iki wong elek. Sebab apa? Angger diomongi, dikandani, mlebu kuping kene bablas kene. Kula bendal. Bendal, luweh elek maneh. Urung mlebu wis ketok lah. Kok disogok tep gak tembus mandek nang tengah. Iki berarti wong apik. Nek wong biyen senengane ngono. Ngerti dadi ciri-cirine. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi ya iso dadi jalane bejo, ya iso dadi jalane cilok. Mulane perlu ilmu. Rasane-rasane ngono kuwi debakno. Tak kira ngrasane-rasane ku omong sing ora sesungguhnya. Dadi wong ora maling mbok duduh maling, mbok omong ngono. Gak. Meskipun wonge maling mbok omong maling kuwi ya rasane ra. Wa hadza utai ikilah wang kolaba makana sababu fauzika sabab halakika. Kuping sing kudune dadi sebabe bejo dadi sebabe rusak iku ghoyatul khusra. Katok-katoke nelongso. Ta rugi. Kudune barang iki bermanfaat kok malah nyilaka. Iki kan wong rugi banget. Gitu. Duwe sesuatu sing kena dimanfaatne untuk keberuntungan, malah sesuatu itu nyebabne cilaka. Kudune duwe sepeda kena tinggi transportasi rono-rone kebutuhan apa-apa malah ada melalui gampang. Dan jelalah sepeda iki malah dadi sebab cilaka. Anake kering keluyuran tapi iki gak uli-uli yang tinggi balapan. Berarti sepeda sing kudune dadi alat yang memberi kemudahan keberuntungan dadi alat yang nyilaka. Dolan, aku pengen kayak ngono dolan ae. Iya toh? Ngono deh ya, mulutmu ngono idol ae ya. Sayang ora payu. Gak payu kupengmu sapa. Wala tazunnu lan aja nyono sapa sira. Annal isma sak temene dosa iku yuktasu den khususake. Bihi kelawan ismu sapa alqailu wong kang ucap. Dunal mustami'i dudu wong kang ngrungokake. Dadi aja nyono sing dosa niku sing ngomong. Gak sing ngrungokne ya oleh dosa. Melok jagongan ya oleh dosa. Wa fil khabari mongko iku tetep ing dalam hadis. Nggih. Annal mustami'a sak temene wong kang ngrungokake iku sarikun, iku sarikul qa'i kancane wong kang ngucap. Wa wa utai mustami' iku ahadul muktabaini. Salah siji ne wong kang rasan-rasan loro. Jadi hadise Kanjeng Nabi, wong sing ngrungokne niku bolane wong sing ngomong. Lah wong sing ngrungokne kuwi ya termasuk wong sing rasan rasa. Pak kadung rasan-rasan niku piye? Sementara rasan-rasan niku kan dosane karo menungso. Jadi kudu dosa karo menungso niku kudu njaluk maaf yang bersangkutan. Kan ngono? Ya ta. Contone awakmu nyolong, ta njiko barange kancane. Iki njaluk ngapurane kudu barange dibalekne lho njaluk ngapu. Delek rasan-rasan. Lek rasan-rasan iku ada dua kemungkinan. Sing pertama, wonge sing dirasani lho. Ya, sing kedua wonge sing dirasani ora arep rago. Lek wonge sing dirasani lho, niki rada gampang. Sampeyan ndang mararana njaluk ngapura beres. Karena wonge wis ora gak kaget. Lah sing gak ro niku lho. So kaget kemungkinan
Nggih, kowe mararana njaluk ngampura dosamu apa? Jenengan kula rasak. Iki terus rasane perlu disampaikan apa ora? Lek rasane disampaikan kok ketoke menimbulkan masalah sing luwih gedhe, lebih baik gak usah disampaikan. Ya, jadi terus sampai ngomongnya di sana, wah tak bahas ini ini. Wah malah nunggu su akhirnya jadi permusuhan. Itu lebih baik gak diomong. Ya, sesyukur diomongnya. Jadi dipikir-pikir di sini. Jadi niatnya api arjun jalur ngapuro. Justru malah timbul masalah baru. Ya lah, kan nembak mana nyu bahas rumah tangga nih wah. Wah masih kan gelo. Dalam wangi wes kerungu gelo. Awam jalur ngapuro kan lebih gampang. Lah wes kerungu, wes seru. Dan kamu pancen tersangka nih. Engko kono gak ngapura piye? Penting awake dhewe wis njaluk ngaku. Ngapura. Gak oleh maksa wae. Gak perlu ngapura geger-geger nek wae. Gak oleh maksa. Nggih padha mek wong njaluk sumbangan itu. Kei ya ditampa ora dikei ya kudu kembali dengan wajah wis panggah tersenyum, aja merengut. Wong jene wong njaluk niku kan karek senekae. Wong njaluk ngapura kan ya wong ja. Ya. Budi sepura dikae sepura apa ora penting itikane bae. Aja meksa. Dalek awakmu arep menyampaikan kanggo wedi. Tak aku mararana sowan rada kanggo ya malah timbul masalah. Wis mending wong tetep gak ngerti lah tak rasani. Lah njaluk tobat piye? Wong sing sampean rasani niku sampean dongake. Lah ning anu nek diwacane kulu Fatihah kulu Al-Falaq Anas dihadiahne wong sing dirasa. Sebab apa? Sampean wis gelakne wong kono, sampean duwe dosa. Ganjarane apa niku? Sampean butuh memberi hadiah orang yang sing sampean sakiti sebagai ijole sampean nyakiti kok. Lah ijole apa? Ya ini kalau didengar. Terus akhirnya sampai sergap perasaan-perasaan yang penting baru tak dengar ya. Iki lah wis terlanjur ya, wis kepleset tenan. Sebab belum tentu yang kita doakan wonge mingko rido. Nggih, dadi iki nggih kepepet mau. Sebab nanti nang akhirat kita akan dituntut. Nah, sementara awal-awal itu wis persiapan wis sering dongane nggawa amal sing apik sok lah dituntut kita kek nikil kek. Paham ya? Tapi aja mbok ya gampang rasa-rasan baru penting Fatihah. Syukur-syukur baru ditahlili. Ya boleh. Niku lek kadung terlanjur carane tobat itu. Jelas rasa-rasan niki lek diomongne malah timbul masalah. Lah nek sampean kudu timbang-timbang dhisik. Ngrungokne ya dosa, ngrasane ya dosa. Kuping, hati. Nggih, lagu-lagu ngrungokne wong iso, ngrungokne wong padu, ngrungokne wong rasa-rasan, ya ta? Ngrungokne wong ngomong eleke wong liya. Dan lain sebagainya. Wa amma lisanu. Anapun tai lisan. Wadih ini pertama meripat ya, meripat kuping jadi lesan. Amal lesan, anapun utai lesan. Iku fa'in nama kuliko. Ini pasti ini dendati aki apa lesan. Laka maring siro, lituk siro. Supaya ngekehake sopa siro. Ngekehake sopa siro bihi kelawan lesan. Ngekehnya apa? Zikrallahi ing zikir Allah. Zikrallahi ing zikir Allah. Ta'ala. Watilawati kitabihi, watilawata kitabihi lan maca kitabe Allah. Watur sidulan nuduhake sapa sira bihi kelawan lisan nuduhne khalqallahi ing makhluke Allah taala. Ila tariqihi maring dalane Allah. Watudhiru lan ngetokake sapa sira bihi kelawan lisan ngetokake ma ing bar perkara fi dhamirika kang tetep ing dalem ati sira. Min hajati dinika saking kebutuhane agama sira wa dunyaka lan donya sira. Nek ngaji kula dina Senin, Selasa, Rebu, tiga dinten iki nggih, budhale rada awal nggih.
Sebab mengko paling kula laku ngebare setengah men kurang. Ben ngajine ben rodok suwi. Nggih. Senin, Selasa, Rabu. Sebab kula magrib duwe jadwal adoh. Butuh budha rodok awan. Dalek koyo niki apa niku? Kemis. Kemis terkadang nggih enek jadwal adoh tapi enggak setiap kemis. Karena kemis yang sering bar misa. Bar magrib enek panggon tok. Ya kemis rodok awal ya apa-apa lah. Nah Jumat Sabtu ini ku rada akhir gak apa-apa, umpamanya setengah lima punjul gak apa-apa, punjul aja kakek. Sebab apa jadwal kula nek Jumat karo Sabtu kan cedak wonten bedongan. Berarti cara budha kurang adzan kurang 5 menit kan gak kere. Ya lek Senin, Selasa, Rebo niku adoh ya. Umpamane serjo kono nentekan kono. Stoke nang nambangan dul ngono. Nggih, daripada aku ngajine kok saiki sret. Mendingan budha rada awal. Saget ta nggih? Untuk kangge mejate enake gawe Jumat besok enake. Nah, Nina Jelabidin saran saking alumni Jumat. Jumat ya? Gak malam Minggu ya? Ya wis, Jumat. Boten remen, remen Jumat. Ya Jumat, bareng asar kan. Jadi sejernihan yang pengen derek. Jadi bareng asar, kau enak kitab malih, seneng ini Haji Labidin. Kitabnya ya buatan gede ya, saat meniki paling ya. Pratika tipis malam. Malam atau tipis, ya sekitar sama. Cuma bahasannya luwe merotot dulu saat ini. Sebabnya yang dibahas masalah hati. Sampai ben ngerti, jadi hatiku ini bermasalah kok orang. Paham ya? Senin, Selasa, Rabu, Rabu, persane kula ya iso rada leren. Dadi bar ngaji kan langsung budak iso ngombe-ngombe dhisik. Selek ngomong tok ibane ya kesel. Saiki lisan. Allah menciptakan lisan niku pertama. Lisan iki kangge ngekeh-ngekehne dikit. Nggih. Lambene teles dinggih nyebut asmane bisa Allah. La ilaha illallah, maca sholawat, maca istighfar, maca alhamdulillah, maca bismillah. Dikir-dikir sing enek wektune bismillah. Dinggih apa? Setiap arep mulai sesuatu, aja lali bismillah. Sampai arep lungguh mana? Bismillahirrahmanirrahim. Plek. Engko arep kadek? Bismillahirrahmanirrahim. Apa maneh arep mangan, arep ngombe, arep turu, arep melakukan pekerjaan? Bismillah. Sampeyan arep masak bismillah masak. Syukur-syukur niku beras masakan sing sampeyan arep masak niku diwacane zikir diwacane ayat-ayat iki Gusti Allah, luwih barokah. Ora masak ae tambah enak, ora mesti masak aku ora enak kon mangke. Insyaallah luwih manfaat. Diwacane Fatihah, diwacane Allah. Dadi sing mangan niku ben dadi wong akeh. Lesa, tiga yang menunggu. Selamat loro tiga kakak-kakak ini dari Quran. Belajar Qurannya angel. Ya, mulai ikhrok siji sampai ikhrok enam. Terus mulai lancar teko Quran. Kuwi aja lek wis bar katam ngaji terus gak tau ngeres. Nah, sampean yen ora tau mondok-mondok niku. Justru luwih diamalne. Pembiyen iki Quran belajar tok. Gitu. Belajar tok kan berarti belajar iku jek akeh sing kleru. Wis wis iso wis bener malah ora tau gelem maca iki. Rata-rata kan ngoten iki. Bar TPA, Qur'ane bar wis bar gak tau terus belas nang omah. Omahe sampeane gak tau diwacane Qur'an iku ibaraté koyo kuburan. Angker. Jadi makhluk-makhluk bangsane jin, bangsane iblis seneng banget. Sebab apa gak enak sesuatu yang menakutkan sama sekali. Setan itu kan lek krungu adzan, krungu bacaan zikir, krungu bacaan Quran itu kan wedi. Lah omah ora tau dingge diadani ya ora tau. Tau ora mati ta? Wis sampean salat dhewe niku sunah adzan nggih. Nggih. Sing lanang. Sing wedok gak sah, wedok ya alon mawon adzan. Salat pengin adzan alon yo gak sah krungu. Nggih. Dingge salat, dingge zikir, dingge maca Quran.
umpamane ya nek lingkungan sampean ora enak kene jamaah yasinan kan omahe dhewe tinggi yasinan dhewe karo anake karo bojone agar maghrib ayo malam jumat kirim-kirim bayi sana fatihah yo fatihah sana yasin yo ya yasin tahlil gak apal ora usah danten dibudayakan ngoten niku dadi keluargane insyaallah sakinah mawaddah warahmah insyaallah luwih tentrem daripada sing gak tau ngono. Jadi kebahagiaan orang kudu duwe ya. Oke. Darani duwe. Mangan. Bahagia. Kulo duwe ora patek akeh ora tau cek cebel. Astu. Ya, paling cek coki karo anak-anak nyeneni cilik-cilik. Tapi kan gak masalah duwe. Ya, pancen karo anake ya kudu sing rada tegas. Ya. Tujuannya ora mengekang gak mendidik. Mulai dilatih aja. Ya. Sampai wong tuwek wedi karo anak, kalah karo anak, diatur anak. Sebenarnya anak kudu duwe sadar, kudu duwe pengertian. Wong tuaku iki malati. Ngerti barang malati gak to? Malati iki lek gak diati-ati iso kualat. Walat tek nyun sewu kuwi enek ancaman dosa sing langsung ketok balasane ning donya niku loro dadi wong wadon sing makan tukang zina karo wong sing wani karo wong tuan iki ning donyane wis ketok langsung siksa gak enteni nang akhirat ning donya diketok sampean mamane lingkungane sampean enek sing bocah kondang wani karo wong tuane ditenono. Kita ya, nana, mungkin awak mudik. Kita nana, wes tau, urep aja lah kita nana. Enten itu. Dosa ini diketok nih langsung. Apa balasannya diketok nih nuntun. Nah, begitu juga lek berbuat baik, balasannya ya diketok nih nuntun. Urung neng akhirat, neng akhirat. Malati, anak kudu ngerti. Nah, ini kan gak ngerti siapa apa salah ya orang tuane termasuk malah salah anaknya gak dengerti ini agok pertama gue tinggi maca Quran omahe diwacane Quran malam Jumat ini biasakan maca surat kafir lek gak iso kafir yo paling ora yasin yasinan sempate bar maghrib yo bar maghrib isone bar ngisak yo bar ngisak isone bar subuh bar subuh bar subuh sesuk iso gak apa-apa sak longgari. Anaknya dijak, ayo saya yang terus disek dok, leh pak, ya, pak masih dia pak, dulu pak paling kira tu 10 menit seberapa jam mantut. Ya, omai dibaca nih Ben, omai ni ku ora diati sarangnya saya. Kayak kuburan tenan, omah tak tahu tinggi. Mulanya anaknya senangnya keluar malam kayak pocongan. Kaya tuyul. Eh metu nak bengi ya teman-teman. Mesti lawan turu. Yo tugal-tugal. Pantes lawu. Eh san maneh dinggih ngomong sing ati, dinggih ngajak-ajak wong sing ati. Nggih, dinggih tutur-tutur sing ati. Zaman akhir ora usah kakean tutur-tutur, sempeting nyontoni. Nggih. Sebab orang saat ini kadang dituturi, itu gelok, dicontohin mawon. Contohin itu malah tutur-tutur yang lebih hati. Gunanya lesan mana, bisa Allah menciptakan lesan, ben awake bisa ngomong ini apa keinginan. Ngomong ini apa, kuwabeh hukum dunia itu kan nanti dilok sama dohiri. Jadi sampai ini njaluk duit, kemungkinan pertama utang, kemungkinan kedua pancen yo njaluk tenang. Nah itu apa sebetulnya antara njaluk karo utang? Ya omong kamu. Aku utang duit. Padahal karepe umpamane njaluk. Tapi arep muni njaluk gak penak sing diomongne utang. Kira-kira dadi utang apa dadi njaluk? Utang. Dadi utang. Sebab yang dihitung sing ngomong. Wong ki mung karepku njaluk ora utang. Lah yang ngomongmu utang. Lah kowe muni njaluk ya ora tak kei. Dadi tujuane lisan iku untuk menyampaikan apa sing enek unek-unek nang jero ati. Iki tak tuku ya. Nah, tuku berarti kan bayar.
padha menginginkan iki aku njaluk ya. Beda to nggih. Nek njaluk sampean ora mbayar. Keinginannya hati ya jadi pengen njaluk, pengen gratis. Tapi areng njaluk kadang harus sendiri gak oleh. Kudu dituku akhirnya muni nuku. Nah iki sing dadi ya nuku. Apa sing diucap, diucap. Paham nggih? Dadi iki gunane lek. Fa'idha ista'malta wallahu a'lam.